Tarwiyah lan Arafah dino tarwiyah dino eling lan mikir Nabi Ibrahim ngimpi saka langit luhur perintah kurban anake atine gemeter nanging trisno marang Gusti ora kendur Arofa puncak pangapura ning dosong Padang Amba dadi saksi manungsa Tangis takbir lan donga nyawiji Umat nyuwun pangapura kanthi suci Basa Arofa ganjarane ngeluwih tohir badin Jen sepuro dosane kapungkur lan kang bakal teko. Dina rahmat, dina agung lan murni. Kesempatan emas durunge sirno Ayo manfaatne poro dulur wektu kang suci. tarwiyalan lan Mung sepisan setahun, waktu emas kanggung resihi atilan diri, nyedai gusti antuk ridolan pangapura gusti kang moho suci.